kembang-kembang menur tangis mua mangambara rumor kuku sing tupaku melun kalun ati meko membo batoro ojo turu sore ka dewa kang lang jagat nyangking bokor kencanane isine tunga tatula sandang kulawan pangan yaiku bagianipun Hak ingkang pinangka purwaning carita adeging negari Ngastina. Negari ingkang panjang punjung pasir ukir lajina winalika Asmana riwosnya bubar pasewakan agung. Nendya mantri muka pangarsaning praja Rekyana Patih Harya Sengkuni mandhap saking tratak rambat ngawe sanggyaning para sata Kurawa. Bawane waneh-waneh solae soto Kurawa ana ingkang jepaplangan, ana ingkang petitha-petiti, ana ingkang petentang-petenteng, kawistara saking mandra candrane moncer busanane. Juru kongso tetek adya putula
Bojone Paman Durna ki jaran. Pancen bocah-bocah krama ki dhewe ora genah. Lah leres mboten nek garwane niku riyen sangge ngandhem. Nggih, jaran niku malah penak lho. Dicuni arep jajal kok. Pon. Mboten sah ngrembak jaran. Sing dirembak niku dhewe anggar Joko Pitana kemawon. Anak-anakku Kurawa kabeh. Lho. Iki mau ing pasewakan agung ana dayoh saka Ngloji Tengara rusane Prabel Kedwelbah jenenge Patih Bumiloka Sakwadyabalane. Pelunipun menapa, Paman? Badhe ngamar Dewi Durna ger badhe dipek bodho kalih Prabu Bel Kedwelbah. Wailah, lek cara kula ulungke mawon, Paman. Pendhita Durna ben dirabi kali Prabu Bel Kedwelbah. Bedo anggar. Lajeng, Paman. Yayi Prabu Duryudana ora marengake nger malah kepara duka. Lan Patih Bumiloka kedah dipun undhuraken saking neget Ngastina nger. Wiladalah. Niku namung kangge alasan badhe nelokaken nagari Ngastina, Paman. Kula mboten trima. Badhe kula kendaraan Patih Bumiloka Sakwadyabalanipun, Paman. Oh nggih, ngat. Anak-anakku kawa kabeh. Lho. Wis ado padha kangelan, padha tata-tata ing ayudha. Petukna Patih Bumiloka Sakwadyabalane. Yen gelem undurna terus ananging yen bondo kalani di sembadani bangga dirampungi. Sedika. Udah lo dino iki. Ya, udah. Long long ing driya mangung-mangung pong. Tanduang rimbang lirina. Ayo, wait.
mingal prangal campo samyong tali ler sadet wileting koto uuuuy latala hei pawongan-pawongan sak miniakei sak pat yo bolo ngalang-alangi lakuku mentruki lakuku sak pat yo bolo sopo jeneng mulan ngendi pilang kang Senopati Negara Ngastina, aku Adipati Karna. Aku Dursasana. Aku Bagong Aswatama. Genti jeneng sira kabeh padha ngaku. Yen tambuh marang aku, aku iki pepatih ing praja Ngloji Tengara. Aranku ya Patih Bumi Loka. Aku Raden Tataswara. Kadang turunane Nata Loji Tengara. Aku Raden Tataswara. Kembarane Raden Tataswara. Aku Candra Dirupti. Aku Rani Keduru. Aku Temunggung Tapak Andri. Aku Klopang Sayuto. Oh, dadi kowe ta ingkang bakal nglamar Paman Pandhita Durna. Pancen keparengnya ta. Gelem ora gelem Dewi Durna tak jaluk. Tak boyong nang praja Ngloji Tengara bakal tak sowanake Ratu Gustiku Prabu Belbedugel. Dewi Durna kuwi ora ana, nanging yen Paman Durna ana. Dadi sing tok lamar ki Kyai Kakung. Lah apa Ratu Gustimu ora ngerti yen bakal ngrabi wong lanang? Wela keparat, yen ngono cetok kowe mung bakal gawe kisruh nolo akeh Negara Ngastina. Ora kena tak arek kanthi arek, lakon ana ratu sabrang tak gantung ana alun-alun Negara Ngastina. Dimaster sasana. Astu! Thank you.
yo saiki tuwa-tuwa bocah-bocah kuro wis do mundur mergo bodhomu saiki kowe manuta kowe njaluk tak pateni pemilih mati karepmu dhewe lho mati kok ditari dijaluk mati ki wis karepe dhewe tergantung karo sing dhuwur lah iki nang peperangan ki anane men dalan loro siji menang utawa siji kalah anak kalah ki ya kudu mati sik ya kowe kuwi po sing jenenge Patih Sengkuni ki ya kowe ya iki pepatih dalem Duryudana ya aku iki Sengkuni iki tak arani nek wong resik banget gulodek banget to ternyata jaman nom-noman iki biyen ya gagah kuwat bagus aku ki bareng wis tuwa iki ya wis tuwa ki lak ya beda wis an tak kira ki sing ledek ning awake ternyata ikine kok ya ledek ya kowe. Lho ngapusi para Kurawa kuwi piye kowe? Lah aku ki pengen dadi patih, ki biyen nek ra nglibeng karo bola-bola kuwi aku ya burung karo nek dhuwit wis dadi patih ngene iki. Aku ngerti kowe dadi patih kuwi amarga kowe nganggo ngilmu kanuragan. Iya. Sing saiki wis ora payu. Lah aku pinangka pepatih ing Astina. Iki sing tak gegulang ya ngelmu kanuragan, ngelmu perang piye amprih bisa menang perang. Kuwi sing tak gegulang. Wis saiki ngene. Ya, amarga padha tuwani. Awake dhewe ora sah perang. Sing sarungno kuwi krismu, ora sah diagar-agar. Iya. Lah wis tuwa ki ya rapisan-pisan perang. Ora, wis saiki sarungke. Kuasaku ya pengen perang e. Ora. Dalingan gek nom biyen aku bisa. Saiki wis ora jaman perang. Perang ngono ku lho. Ora. Heeh, ya piye aku manut. Heeh. Sarungno. Iki kudu tak sarungke. Heeh, sarungno. Wis tuwa ki nek nglebokke rada kangelan. Oh. Biyen nom di aku jagoan. Oh iya, tak lebokne alon-alon ya wong wis tuwa ki. Ya ora lanon kuwi angel dilebokke kok kaya dasi ngono wis ora iso kuwi. Lah wis tuwa ki nek ngleboke ya kudu alon-alon ora gusah dusu. Kok ndak malah kepuntir ngono lho. Ah iya, ning nek dheweke nek gaman. Iya, heeh. Wis ngedapi-dapi tenan. Loh iya to. Heeh. Lah wis tuwa ki gamane ya sing ampuh. Oh isih. Wah, aku mesti jaman nopo mbiyen saya ngleleng meneh kuwi. Aku ki mbiyen ngleleng ning bareng wis tuwa ki ya dilit-dilit. Oh, ngono ya. Ya wis, nek saiki ya awake dhewe ora usah perang. Heeh, lah piye karepmu? Ono sing menang. Ning yo kudu ono sing kalah. Lho, nek lah ora gelem kok njak menang kok kalah. Ngene wae, saiki. Sadurunge perang, kowe ora kena ngagul-agulke ngilmu kanuraganmu. Dadi aku kudu saiki. Heeh, ya, piye manut aku. Tunjukno. Nah, kowe iki nyoto ampuh tenan. Angkatan sikil loromu kuwi. Walah wong tuwa kok kon angkat-angkat kowe iki kepiye? Lho jarene ampuh. Ya, coba ya. Jaman nom-nom aku ki mbiyen gleleng nek mengangkat kowe bola-bali. Lho ora iso to? Lah wis tuwa tenagane wis uda. Mula. Ya, piye? Ilmu kanuraganku saiki kalah karo ngilmu-ngilmiah. Ngilmu-ngilmiah ki apa aku ki ara tau mangan bangku sekolah kok ngandake ngilmu sing ora nganggo gamanmu kuwi. Ora nganggo gaman terus sing digunakake apa? Nganggo iki. Kuwi oh, dadi pikiran. Heeh. Oh iya, wis piye manut saranmu? Pikiran kuwi ora mung sikil loro. Ya. Awak iso tekan bulan. Iso ketok bulan? Lah iya. Kuwi mergo ngilmu sing tok aturke kuwi mau. Bener, bener. Oh iya, wis manut aku, ya. Saiki awake dhewe menang-menangan iki. Heeh, iya, iya. Ora tempu nganggo gaman utawa senjata, nanging nganggo ilmu. Ngilmu apa? Saiki awake dhewe pingsut wae. Blingket jut. Apa blingket mau? Heeh. Piye? Ya yo. Ya, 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 manut aku yo. Yo. Pingsut. Waduh. Berarti aku kalah iki. Ya kalah, iki nganggo ilmu. Aku weruh nggonmu kuwi. Oh. Nah iki jenenge gajah. Oh, gajah iki ngalah. Berarti kowe ngepek ngerti wekku kok. Ora, ora ngepek to. Ora kena ngepek jenenge integriti. Ora kena. Oh, ya. Tarane nek ngepek lha wis ngerti sak durunge. Lah iya, nek kowe jaga barange ana wong ngekek ya ngepek wae. Ya, wis aku ngrumangsani kalah. Saiki aku kudu manut karo kowe. Kowe ngejak apa? Kudu. Ya, heeh. Wis saiki kowe golek ilmu sinau ning FEB UGM. Lah mung
kuliah neng kene kira yo rekoso. Ora rekoso. Pikir aku ki ora ketok ngene kon kuliah ngono kuwi. Ya mesti yo tekan. Ning yo kuwi nganggo mbayar. Nek masalah mbayar waragan, ki aku kuwi nangka patih. Ki dhuwit ki ora kurang-kurang, wong dhuwit iki kare njaluk karo sinuwun. Yo wis ora percaya. Kuwi kalah. Saiki kudu manut karo aku. Aku kudu manut karo kowe. Ayo. Ya, sekolah ya. Ingkang samya bondo yudo para Kurawa mengsah wadya bala saking ngloji tengara ingkang den pandhegani dening Prabu Bumiloka ya Patih Bumiloka bawane para Kurawa kalwon sedaya negari Ngastina kumplang saknalika kumplanging negari Ngastina Begawan Durna ingkang den lamar melajar kepariandhem kadherekaken rekyana Patih Harya Sengkuni. Genti kocapo tunggal papane seje caritane ewuh lamun cinarengna punika ateking negari ngloji tengara. Sang Prabu Prongtong Sot Bel Gedwel Beh ngelenggah hangaglah. Sopo to Prabu Tongtong Sot Bel Gedwel Beh iku pranyoto Pak Dekan. Nalika semono ngawe para mban putri ingkang samya jejogetan
kawis toro luwes deni ronjoget kadang kalau ya dumpo kadang kalau ya ora dumpo yang sinamang saking mandrowo ngungkorake reh marang ingkang angkara murka. Tunggal menika sinten to? Wis 10. Sampun ya. Sampun sinuwun. Terus nek wis manuk-manuk kang ngono pertetan kae wis mbok pakani apa durung? Napa kapureh ngurus manuk? Ugi menapa ndoro menika? Manuk-manuk-manukmu dudu. Kula sing ngurus, kula. Oh, wis kene lho. Kula dos tunggal. Om. Kene aja ning ngguri. Maju aja mundur-mundur. Orang tidak radi, jangan ke karo poro pamirso. Maju, maju. Menikah poro abdi yang gini pun sami bekso, menikah sekeco sangat kok disepun stop menikah kados pundi kanjeng Diwaji. Aku arep rasanan. Begiki aku rumongso bejo banget. Inji. Mergo di petruk ke ini mau. Ongko dirawi poro pangar saning projo FEB UGM. Lan uga pangar saning UGM. Beda bu, kita Abimanyu kan masih menetas. Dasar ratu enggal kok nggih. Iya, ratu mung rong jam.
Dadi iki sakjane mergo kanggo perlambang menawa aku biasanya kan pangarsane projo yang ora migunake kalimo sodo kanthi becik kanthi apik mula bisa dadi nuwun sewu masalah menawi kenyo-kenyo menika kapureh beksa malih dos pundi ora lakon nembang apa kuwi apa kuwi oh ya ngene saiki aku njaluk tembang kuwi apa kuwi mergo tinggo gawe pengenget-enget kita kabeh menawa kahanan negara kita sing isih akeh barang sing ora apik kalebu korupsi kuwi mau ben iso dikurangi kita mengingatkan diri kita masing-masing ya nganggo tembang kuwi apa kuwi monggo dados ayo padha nembang. Nuwun sewu Kanjeng Diwaji. Menawi kala rumiyin menika kala wingi rak sampun utusan Retyana Patih. Iya, iki kok wis suwe banget Retyana Patih kok ora kondur-kondur mergo wis tak dawuhi nglamar Dewi Durna. Lho, ngerti ya? Awake dhewe nglamar Dewi Durna kuwi ora mergo tak pek bojo sakjane, kanggo ngelikke karo negara Ngastina, negara Ngamarta sing ora padha nindakake ajaraning Kalimasada. Dados anggenipun badhe mundhut garwa kalian Pendhita Durna menika namung samudana menika. Lah iya to wong Durna ki lanang kok kadhong kuwi. Tuwas tak kira ki melu melar penumpak ijaran. Ora. Nuwun sewu. Menika kok mambet-mambet kados tengi menika menapa nggih? Patih iki wis. Sapa mung kaya kono lho. Kowe. Kowe niki iki wangi. Coba melu. Iki wangi. Wangi banget. Aku ora usah. Cetro wangi aku. Wah, tengi lung. Isih mambu slepen. Oh, ya wis. Iki kok Patih ora teko-teko iki? Wis. Pacih kok ditengoro. Pun jati lanten. Oh ya, nek ngono ya nggih nganggo jati lan wae ben do teko kae ku Patih. Ayo.
Dewa Bathara ngobong kloso. Patih wis sak wetara perpendane kaya ngenteni tumambanging watu item lan tumereming prau gabus. Kowe tak utus nglamar Durna. Kepiye kabare Patih? Nuwun injih Kanjeng Tiwaji. Kula sak radya bala ngaturaken bilih kula sedaya tansah pinaringan karaya. Yo, syukur rejo sewu. Ananging kawula ngaturaken kawningan bilih kula sak radya bala mboten saged nyepeng Dewi Durna. Piyes! Matur menah. Nuwun agung pangapunten Gusti. Ingkang diwaji kula sedaya mboten saged ngaturaken Dewi Durna sowan dhateng panjenengan. Welah dalah, bojleng bojleng wis lanat. Kepiye to? Patih dijawi merantasi gawe kok ora bisa. Kepiye kabar? Piye critane kepiye kok bisa Dewi Durna bisa kok boyong nang negara Loji Tengoro? Pindah malih nyuwun kauningan. Agungin pangapunten bilih Dewi Durna rikala basi kula cepeng melajar dateng Praja Ngamarta. Wah, piye iki Siwataga karo Pembilung? Langgenipun Prabu Sok kados pundi to Ndara Patih? Para wadya bala menika kok mboten saged merantasi menika. Mbok menawi mawi lisah saengga lunyu sanget. Wae, yen mengkono ini wae. Saiki yang Durna saiki jaluk pambiyantu nang negara Ngamarta aja wedi kangelan. Saiki kita lurup menyang negara Ngamarta jateke Karangabang Ngamarta lan Ngastina lan Perundorowati sisan. Ayo sendika dawuh. Thank you.
Patih, saiki ojo wedi kangelan. Enggal budalno wadya bola sekolah Jitengoro kanggo gecak negara Ngastina lan negara Ngamarta. Ojo wedi kangelan. Ayo mangkat bengi iki uga. Sendika Kanjeng Diwati. Sonyo madya ratri lumrang kandhaning puspita om goro-goro apa to pratandane goro-goro
bumi gonjing, langit kelap-kelap. Bawane goro-goro iki dudu kaya goro-goro ing pepayangan. Goro-goro iki amung ngurmati wijelira para punakawan. Gareng, Bagong sartane glenter. Ing samkang samya gegojekan ana ing tlatah FEB UGM kinurmatan amazing FEB. Gayeng tenan bengi iki, Kang. Jan Pol, iki piye kabarmu, Le? Weh, kabarku apik, Kang Ikang. Tekan kene aku seneng, Kang Ikang. Wah, iya, aku yo seneng. Apa meneh mau ngumpetke bojomu? Kok ritmu dandani ketok ayo tenan, Le? Weh, aku iki dinggo panglipur nang omah, ya. Wah, iya. Ha iki kok padang-padang iki ana apa, Kang? Biasane nang kene iki nek jam yahen iki wis peteng-peteng ya, Kang. Walah iki gawe apa iki fakultas iki, Kang? Kowe iki jan ora dong tenan kok, Le. Tapi ya, Kang. Iki ki do rame-rame nang kene. Yo awake dhewe bot-bote ngayahi dawuh ya. Iya, Kang. Iki para lenggah rawuh nang kene iki yo saperlu nyengkuyung anggone digawe FEB iki lho, Kang. Anu, Le. Yo kuwi DSC FEB UGM sing kaping 24 rak ngono. Oh, kuwi sing diarani setrum gak apa ya, Kang? Utuh nyetrum cangkemmu. Tak kira nek si darani lostrum gak ya, Kang? Utuh iki dies. Oh. Sing sudah papat rak. Dies apa diet, Kang iki, Kang? Wah, ngerti aku, Kang iki, Kang. Yes. Sing kaping sudah papat kok aja lali dining-iling. Oh, rak ngono, Kang. Ya. Nah, sudah papat kuwi tak kira ya ana werdine lho, Kang. Lah piye? Swidak papat ki swidak ki 6 karo 4. Mm-hmm. Nah, 6 karo 4 ditambahi 10. Lah iya, maksudku 1 karo 0. Nah, ketemune. Ah, ketemune iki nyawiji ing tekad, ya so, meneguhkan budi harta tekale. Tak udul. Cangkemmu ki perlu tak kekek nganggo iki. Ah, sak ngerti ku iki. Iki ora kanggo budi harta e. Menyatu meneguhkan mutu. Tuh, oh, tak kira iki nek meneguhkan budi harta nyuwun sewu Pak Teguh. Ning mau ngene lho, Lego. Piye, Kang? Pak Budi mau, Pak Teguh Budi harta. Jane waktu dadi butomo nek kejedhik. Omong karo aku. Meni piye, Kang? Sing iso jedhik aku nek penyu ayu, tak dadekke anak tersayang ngono. Oh, ning nek lanang dadekke pekate. Kuwi kleru kuwi. Aku iki jan ngawur ora ngrungokke kok. Ngene lho. Nek sak krunguku mangke ngene iki. Nek sik wedo iki. Pak Teguh iki biasane sangkat ngono lho iki. Ngene lho, rada nengah kene kok ndak sing. Rawuh iki lek nonton pekewuh ora ape. Iya, ya dhe yo perlu ngaturke sugeng rawuh. Oh, iya to.
wis para lenggah wicaksana kabeh ya Le Gong. Ah ya kuwi sing perlu ngaturke aku apa kowe? Ya wis kuwi nek iso kono aturna. Ya wis, wis iki wis aku tenan iki. Ya wis Bapak-bapak, ibu-ibu, nek mboten dibuka mboten saged mlebu. Lambe. Piye? Sing bener ki. Piye, Kang? Bapak-bapak, ibu-ibu. Ya. Nek pun kupak monggo ndang mlebu. Wah, aku ya padha saru kowe iki. Ana kuwi to. Ya sing bener diaturke. Ya. Ora enggak. Kuwi mau, Kang, sing ngene mau perlu nek iso ya awake dhewe ya. Ya nyambut ngono, Kang. Kuwi contone ngene, Kang. Numpak traktor gede antali ya ya ta. Kok nggo parikan barang gek. Eh, aku iki ya ta. Bapak Rektor diwakili Pak Supriyadi. Ya biar. Nggih, sugeng dalu Bapak Supriyadi sampun kersa rawuh wonten pentasan wayang wong ngene ya ta. Ha iya kuwi. Aku yo duwe nek anu. Piye kuwi? Lho. Banyu Tegan, diwadahi kendi. Tapi maksudnya apa kuwi? Sing dadi dekan kuwi panjenengan Bapak Eko Suwardi. Ora ngono. Kuwi nek rata urutke, ya aku mesti nang FEB iso di. Wah iya, kudu kabeh disebut. Ah iya kuwi. Pak Haji, mangan mangut. Waduh, enak banget. Wakil dekan siji profesor mangut. Ya, ape-ape. Lah nek ngono, aku ya duwe. Tapi piye? Midak coro, ketindian boto. Wah, aku senengane dhewe coro kuwi. Wadek loro kuwi panjenengan Bapak Kusdianto. Kuwi nggone aku ya kurang kang aku sengeni nang. Tapi piye? Mbleter welu, diwadahi tambir. Eta. Wakil dekan telu jenengane Amer. Ape-ape. Ape iki ana siji nek ana siji nek apa piye Kang mangan jadah lawe rawon ya karo para lenggah sedaya mawon ngono to sugeng dalu ning kuwi ana siji Kang tapi didukani iki apa mak nek petuk wong iki iki ya ana iwak sepat mangan pari nah ketuane senat Profesor Mawana ya bener kuwi le. Nek nah, biasane dudali rokok ning cangku ora rapopo. Rapopo. Eh, Le Gong. Piye iki? Nek dhewe ngene iki lak ya sesuk ana keterangane to. Wah, nek kuwi aku ora ngerti iki mlebu nang SBU apa ora. Wis. Ngene Le Gong. Piye, Kang? Aku jane, jane iki sok pengen nang omahmu. Lah kok tanteni, Kang? Wah, ning aku mangkel ku ngopo? Adimu iki ya wis tau nakoke Kang Gareng gak ra dine ngopo. Nek ngengu pitik ki aja pitik kalkun. Anduwene kae sing gedhe. Lah aku anggere liwat arek nang dalammu, ora ngajar pitikmu. Lah piye? Ah mesti dilokke cluk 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 cluk. Oh, lah kan dadi kuwi kupingmu sing jual. Lah kae muni piye to? Oklok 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 ngono. Oh iya. Lah ning aku ning kurang ajar pitikmu ya kurang ajar. Lah ngerti tanggal 31. Anakku rak telu. Nangis. Nah, aku kan gue nek tak tuak soto ya kurang. Mengene ki pitik mu, meng tuku kerupuk. Kuwi lho. Ora, kuwi kupengmu sing budhek kuwi. Piye kuwi? Kuwi jane ki kuku kluruk. Ora ngono. Ning ana neh Kang Ikang. Apa-apa? Sing paling apik kuwi meng siji. Apa? Burung dara. Waduh kok iso. Burunge entuk dara, darane entuk burung. Ah. Orang saru ya jane ya. Sing pinter ki ora ming kuwi. Piye Kang? Aku ki ngerti, ana kirik ning dalan kuwi. Lha ana mobil parkir to. Heeh. Akhire ki iso omong hup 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 ngono ya. Kupengmu sing anu. Lah kae ki hup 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 ngono. Lah kirike ki kono apa kowe? Wah iya ya. Kowe mengarmu nek aku buke jan wis. Lah ning wingi aku yo ngono Kang. Nang kono kae to Kang, mangkel aku tak bandung pan. Tau modian kowe kono. Kenging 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 ngono to Kang. Kok ki ora mikir. Tapi piye? Kaing kaing ngono. Lah ki berarti asine kowe. Oh, nek ki ming arep bales aku iki. Iya. Aku piye pitakon. Piye Kang? Bedane wong padon. Heeh. Nek sing wis dibujuk karo urung ki kepiye? Wah. Aku iki Kang aku ora ngerti sing tak pit mau awan tok pikir kuwi wong wadon wae lho.
mbok liyane, Kang. Eh, ngerti ya oleh, Gong. Piye, Kang? Wong urip ning dunya iki nek ora ana wong wadon, wo, kalang kabut. Ah, kok iso, Kang? Ora ana sing ngibur ta? Lah iya, aku mah terus piye, Kang? Carane piye iki? Aku ki yo duwe kanca. Wong putri kuwi dadi nek wong nduwe bojo. Heeh, piye, Kang? Iso didelok saka ceklane. Ah, piye? Ah, kaya mau kancaku kuwi. Nyekel keris kuwi. Heeh. Ah, nek sing wis tak delok sing wis dendi bojo ki langsung cek ngene iki. Ora ngono. Kuwi mungkin wis tak pengalaman. Nek sik durung tau ki kayane piye ngene iki. Oh. Mungkin saya wedi ya nek nyekel. Ayo. Ning kuwi ana sing rada ilmiah, Kang. Lah piye? Nek nang kono kan wong wedok ayu. Heeh. Oh to. Kuwi nang Grasaba kuwi akeh mahasiswa, sarjana-sarjana sing paling menangke itu wong wedok ayu kuwi sarjana ngendi, Kang? Ah, ilmiah kuwi, Kang. Iki soalnya neng fakultas ekonomi lah kerja fintech ya. Nai sarjana apa? Nek sarjana MIPA di Dasura. Merguane suwen. Ya. Ditung hitung. Ditung. Ya. Deret ukur, deret ditung. Logaritma. Kaya bukunya Pak Dungai lo. Nah kuwi. Neng nek teko FIB ku dadak dipuisi. Wanita, wanita adalah yang wah kesuwen. Nah, terus sing iso menangke kuwi mahasiswa Fakultas Ekonomi. Wah kok iso ngono? Soale dhek mempelajari pasar persaingan sempurna. Wah, oh, tau cinta ekonomi. Oh, ya wis. Janangel. Sesuk dilateng MEP tak ajari kuwi. Ya yes, kene wae. Piye, Kang? Kanggo anu apa? Ngibur adimen luwe. Gumyak ngono. Ayo iya, njaluk lelakon wae. Saiki penake praon, Kang. Iki wis panas banget. Praon seger. Oh iya. Ketok e durunge praon, Kang. Iki mau kan Kang Gareng ngomong nek disengkuyung saka Tendik alumni dosen nah yeah. Kuwi mbok dikenalke, Kang iki, Kang. Waduh, sing kenalke sapa? Boko siji, ora boko siji dituku tontone wae, Kang. Wah, nek sing siring pojok kae anu aku kenal Mbak Ratna. Wah, sik nek pojok ngendi nek pojok iki pojok kono apa pojok kene? Ya wis ngene wae. Piye? Ling kenalke sesuk karo mlaku ora apa-apa. Sing jelas ki para pandu wis aku ngerti Kang kowe makan. Kowe muni pojok iki kepleset to manganmu, Kang. Wis, ayo sedhek ngae to kowe penting ora wani. Sing penting ayo njuk lagon. Njuk lagon praon yo. Seneng kabeh ku ngibur para lenggas daya. Monggo Pak Delang. Piye le? Aku lagi susah banget. Kok susah ngopo? Susah ngopo? Lah aku ki minggat ora tanggung jawab. Waduh. Eh, Legeng. Aku nganti mesake mbokku. Ngopo kok mesake? Lah si mbokku ki nganti direwangi nangis-nangis. Aku kan telat. Boleh. Lah iki gandeng aku ki wis tekan kono-kono. Malah mau tekan nggon tukang rias rai ku durek urek. Oh, neng aku mau ngerti bapakmu kuwi. Bapakmu ki aku rokan. Gunceke wong wedok ya. Wah. Yo
Oh, nek jaman saiki golek temon ngono kae. Mampu, katoke barang keri ya katoke. Ketoke iki buncange tak wedok mah ya. Ya, kurang ajar iki. Buncange wong sapa mah kan? Ketoke yes, anu Petro mah ya. Adik ewangi si gentleman ketemu lagi bapak. Yes, iya, ayo Pak Dik saiki aja kesuwen adine do kegujikan. Ayo diwangi golek iki. Heeh. Dang wae. Suwane benderane. Ayo. Ayo Kang tak dengeke Kang. Mandap saking harga punika warnaniro pamadyaning Pandhawa Raden Harjuna kadherekaken para putra Raden Abimanyu dalasan Priyambada sarta Priya Kesuma. Oh,
cakile loro ala warale matengko gyan nubru o woi latala itling bucleng iblis laknat poro cek-cekan setan pri prayangan nuko podo cek-cekan hari mandek sedih ikono satro bagus kagalang-alangnya sama idewi nuni ini kiroko tinggal dipun takoni kemawon menawi mboten purun ngaku tungguli dipun pangan sakonjong kemawon kiroko sabar sih yori nubo nak takonan nih raten mandek ojo mati tanparan sopo jalmu sokong di umamu ten hera den enggak ngaku yen kowe ora bisa basa Jawa. What is your name? Buto. Balik aku takon, sapa praceko ngendi dongko? Kowe ngadalah. Ditakoni durung semaur genti takon. Junjung dongko, junjung praceko. Uri sakala citeng ora anane Prabu Elgenalbe. Aku Detyo Genir Penyalin. Aku Detyo Kalakalan dan Mimis. Wei, panggil gara aku ya Mbak Ira. Aku Detyo Kalau Kadas Kempat. Belum kenal karo aku ya. Ngapa kotok dorat ikhtiar kenalan karo aku? Wong aku ya ono akun Facebook. Aku ya wis viral nang sintesis. By the way, aku video kono samper mega NBA. Paling aku sopo jamu soto nyungguh Raden. Satrio Madukoro Raden Janoko kekasihku. Aku Bambang Priyokusumo. Bakal menyangiti Den. Ngetutake tindake suku kedepeng netro budining pengangen-angen. Kudu bali, ora kena bacot. Ento aku yang bacot, ora ento aku yang bacot. Sirah buto pating nyebobok. Tak tendang, tak sandung, rumpung, petik, gantung, kekejero kaya mana peranjangan? Bopat kapito kaya buntu teh ulo tabah angin. Kenan tak saut tak sabut jepang kemutu rasang. Acur kayamu! Thank you.
Aduh, iki kok iki pancen ning aleman. Mati ra gelem mlebu dhewe to, Kang? Iki apa teh? Ning tumbruk ya, Pak. Wuh, ngopo iki, Pak? Itu maksud. Oh, iki butuh nek mati bung teh. Nek ora tak tongsenge wae, nek ora iki. Aja ditongseng. Buang selokan kira ana sik ngopeni. Ha ning ora enak iki tuwa kabeh. Oh, ngono. Iki butane ora kalap kabeh iki. Ha butuh tuwa kabeh iki. Sing dialap apane ya iki? Butuh milenial. Lah pek iki ngopo lek malah deglek-deglek iki? Kaya aku kok muni mati kok nganu keslupi aku kaya. Tak tambani roti ya. Emoh. Loh, emoh. Tak tambani duit. Emoh. Wah, emoh. Gile. Oh, tak iki obang terus. Ayo kowe tak anu wae. Tak tambani tembangan ya nak. Wes, ayo Kang. Nah, ayo. Digo mlebu Kang. Heeh. Gegekan. Undang siap bae. Wah. Ayo gendong. Yo, monggo. Ya, guang ring kali ayo. Mantap. Yes. Putane urip dhewe saiki. Bang bang aruno kati netrane ora poh sadane ku kilo rengkane goro saketer kene tungane mengko dhisik yen rasisep ing pandulu. Iki kok Dimas Janoko Bambang Priambodo Priyokusumo lan Abimanyu. Nggih, Pak. Lho, iki ana punakawan uga, ana Gareng, Bagong lan Glenter. Ya penakno. Priambodo. Enggal caoske. Jamus kalmo sedo marang Pak Prabu Priambodo. Kake ulungno soko ngamarto. Iya nger jage atur ke pusakane. Waduh tadah duko ingkang kata jimat kali mesodo ing sekawit kulo disipakan Pedro nanging ngantos dinten meniko Pedro ical sak temoh pusoko dereng saket kula kunjuraken wonten astanipun para pepunden. Mbah, kakang kudritang aja mung meneng wae. Nggih, Ndara. Lah gek pripun adik kula Petruk niku? Gek icale ten pundi? Kang garang iki gembeng. Ilang mbok wis nek perlu pateni nek salah iki. Weh aja. Angko bodone Petro ya engko dupeni bareng ngono Kang. Wah, bapak kowe ora pateni. Digolekke lek. Aja, aja geguyon kaya ngono. Dareng, kae sapa lamat-lamat playu playu kae sapa? Pelajarira, Begawan Durna. Bumi gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ngalis Bapak Begawan Durna sasampunipun aksatwih paduka sajak semengko pangawa bojro semu kami gilan wonten pigatos punapa Bapak? Oh alah lali lali ganteng pecel pendute milalah rasa kena anak Prabu wonten pigatos punapa perlunipun Bapak? Kulan ikut dilamar Raja Idyan sekian Raja Tenggara Kang Arif Prabu Belgedwelbe Rak kula mboten kurang to. Oh mekaten nggih. Dados Pancakara. Sedaya Kurawa kawan.
Ajak kesan pun bapak sate nopo. Pramila kula sowan mriki. Nyuwun senjata pitulungan anggen anak Prabu. Oh, nggih. Menawi pengaten kula sagahi bapak menika paribasanipun suduk gunting tatu loro. Sing siji perkara pusaka ngamarta sing ilang, sing keloro perkara kraman ana ing negara Ngastina. Manut pawasku sing kudu enggal dirampungi dhisik yaiku perkara kraman ana ing negara Ngastina. Dara, kiteng kakangku apa Janaka? Sendika. Lan putra putrane wae kabeh. Sendika wae. Paribasan cala lintang sambung obor ngebyuki batang sayuta. Ayo aja wedi kangilan. Enggal-enggal dipethokake lan dilarang. Prajurit saka Ngloji Tengara sing dipandegani Prabu Tongtong Sotbel kedua Beh. Kelap-kelap katon lir kinin sange ngalit jaga Dewa Batara iki ana pawongan aneh nyeleneh hananging yang tak pirsani sandangane kaya ratu aneng kok ora pokro sapa kowe kowe lah Jagat Dewa Batara ngomong rasa. Kurang ajar kowe Kresna. Ngerti yo, iki Prabu Tongtong Sotbel Gedwel Bleh saka negara Loji Tengara. Ora cengenges-cengenges. Kowe kok nyenges. Jebul kowe nyenges. Wis ngerti karo aku kowe. Aja meneh kowe, aku ngerti sapa bapakmu. Kowe sing gedhe dhuwur kaya glugu aku yo ngerti jenenge. Kowe sing bagus ning ayu yo ngerti aku jenenge. Arjuna ning Ira, gitu. Kuwi ngerti Abimanyu. Kabeh bolomu aku ngerti kuwi aja main-main karo aku. Terus karmu ngopo? Kuwi teko ana negara Ngamarta. Mestine kuwi wis uninga menawa tekaku ning negara Ngamarta kene bakal gawe karang abang. Sak mongso-mongso kuwi ora menehake Begawan Durna tak boyong nang Loji Tengara. Ngono to? Mengko dhisik yang kena tak ndak-ndaki kurungno kekarepamu kuwi kowe bali marang negaramu totonen negaramu lan rakyatmu piye Pateh rantumu kok malah diwulang nang kene iki kepiye kowe pun lajengaken kemawon piye lanjut yen ingsun tetep tak lamar ingsun parangake maneh tak elingke maneh aja tok teruske karmu ki mau amarga Durna iku wong lanang. Apa kowe arep gelem karo wong lanang? Dudu urusanmu. Sing penting Durna tak boyong. Perkara Durna ning negara Loji Tengara tak kapake kuwi urusanku. Ku pancen niatmu wis ora becik. Tak elikke yo. Yen karmu kaya ngono, bapa Durna tak kukui. Pokoke kukui ora dikukui. Yen kena tak jaluk, ora kena tak dadekke Karang Abang negara Ngamarta. Nah. Watot, setiaki. Amuk, amuk. Thank you.
iki wong elek-elek iki jo ngopo tekan kene? Sing elek jane kowe aku to. Aho. Rombas Prabu duel keduel. Lansang Matio balane. Ngopo karepmu? Aku keduel. Lakon mati dening aku. Ojo kleru penompo kuwi, wong Pandhawa kabeh. Gurumu tak lamar kuwi aja mbok kira arep tak pek bojo ning wis meneng wae. Kowe ora ngerti karepku. Piye? Ono kawan kok ora metu wae metu? Aku dewangi dikruyuk. Dawuh Kanjeng Diwaji. Dikruyuk wong samono kae kok kowe ora. Lom. Ku nek kaya ngono gagah-gagah ngono wani apa, Lom? Alah, kecil. Wani, Lom. Marep rene, Lom. Ndak ra preso. Mbok sakon to, Ndoro. Mundur mawon. Ora iso. Pokoknya ati kowe wani maju tak tungkul iki karo senjata. Yo, maju. Kamu sekali. Piye kabel usanane anggemmu Pancakara karo prajurit Raji Tenggara sing dipandhegani karo Prabu Tongtong Sot Bel Kedual Beh. Janaka piye? Kula kawon. Gatot Kaca. Setyaki. Putra-putrane kabeh kepiye? Jagat Dewa Batara ana wong gedhe ronggah-ronggah ganteng diajari peperangan isih kalah karo Prabu Tongtong Sotbel Kedwebeh. Yo coba tak pirsani karo kaca pesanku, sapa sejatine Prabu Tongtong Sotbel Kedwebeh kuwi mau? Tan samar pawaring sukma sinuk maya winah yo ing asepi simpan telangeng kabu pambukaning warono tarlen saking liep layap ngaluyuk yo ora mokal yen sira kabeh kalah karo Prabu Tongtong Sotbel Kedwelbeh. Ora usah perlu kuwatir lan sumelang, aku duwe jago sing bakal bisa ngalahke Prabu Tongtong Sotbel Kedwelbeh. Coba tak timbalane. Gareng, Bagong, lan Genter. Gareng, Bagong, lan Genter. Yen to, kowe mau ora padha mangerteni yen bendaramu kuwi perang Pancakala karo Prabu Tongtong Sotbel Kedwelbeh. Nggih. Lah, kabulusanane bendaramu padha kalah. Mula kuwi kowe kabeh tak timbali suwana nang kene. Ing saperlu tak jaluki tetesing keringetmu bela labuhmu marang negara Ngamarta. Kersanipun Ndoro, kowe maju perang mungsuwo Prabu Tongtong Sotbel Kedwelbeh. Waduh, Sorapati iki, Kang. Wong bendara kula do kalah kabeh kok kula ken maju niku namung Sorapati. Sorapati ya. Apa banget iki, Pakde. Lah iya. Wis ora usah perlu semelang. Kowe percaya karo aku apa ora? Nggih.
Lo pitados kali. Yen kowe percaya karo aku, monggo mula kowe budhalo. Amarga Prabu Tongtong Sebel Kedualbeh kuwi mau mrene tak dudohi tak sampeyan ngerti. Sejatine sapa Prabu Tongtong Sebel Kedualbeh kuwi mau? Ah, nggih. Kula mangertos, nggih. Grender, coba mrene yo. Sapa sakjane Tongtong Sot kuwi mau? Nggih. Kene Bagong. Tak dudohi, lho, ora tak dudohi kowe semeng ngampet Ndara, tak dudohi dhisik. Sejatine Prabu Tongtong Sobel kedua beh kuwi mau. Kuwi to Ndara. Nggih, kula sagri Ndara. Yo. Ora wedi kangelan, saiki uga budhalo. Tempukno Prabu Tongtong Sobel kedua beh. Iki aku wis ora pangling meneh ketok aku wis ngerti sapa tenane pawungan iki. Ha iya Kang, iki perlu ditakoni Kang. Wale iya. Ora takon. Iki maksude ngono takon ngono kae kewan-kewan apa? Kowe iki sapa? Wah, cah cilik wani-wani. Iki kaya sapa iki jenenge Kang anu le? Kuwi jenengane Busa. Sapa Kang? Sing siji meneh kae sapa Kang? Iki engko mesti arep njaluk dhuwit iki. Ora wis dhuwit. Neng amat. Kene kene iki dhuwit kabeh. Kabeh. Nek aku nderekke ratu mesti akeh dhuwite. Nah, ora dinehi kok dhuwite. Kowe duwe karep apa Neng Amarta? Lah kowe karepe njaluk apa? Wah, iki malah. Lah iki pawongan siji neh iki. Kowe tenane sapa gelem ngaku ora? Sajane aku wis ngerti sak tenane. Ning aku perlu pengakuanmu. Yen kowe takon karo Prabu Tongtong Sot kalahno iki dhisik. Iki wis maju lho. Ora sik. Iki karo pawongan iki aku jane ngerti lho. Piye Kak? Ketoke daleme cerak ringrut kono ya. Oh, Mak. Aku ki ambune ora pangling. Emang mbuh apa? Mbuh sepedol. Tek. Ora sembrono. Dosen kuwi. Saiki iki nggowo sepeda kok ya. Aku saiki wis ora tau mulang. Nih, iki tetep kudu ade ngrampungke gawe. Kaya prete bendarane mau, ya toh? Wis ngene wae. Ora saiki sakjane kowe iki sapa? Kowe anak-anake sapa to kowe? Kowe muncul. Kok dadak tekon ya to? Sakjane kan wis ngene dhewe iki kok kaya aku to kowe. Lah wong kaya ngono dadak tekon iki. Aku iki ling goleki wis suwe. Goleki sing persis kaya aku kok angel banget. Ayo iki anu le sing kok goleki. Sing aku ngerti bencenge wong wedok kae. Ya. Biasane iki nek wis desane lak ya ta Kang. Wis saiki takoni wae Kang. Dirungokke, aku ki wong apik-apik. Kowe aja ngaku-ngaku nek kowe sedulurku, kowe anakku aja ngaku-ngaku. Ya. Lah perlu dibuktekke ya Le. Wis ya wae Kang, ya wis ben. Buktekke Le. Wis ngene wae saiki. Kudu gelut iki. Tinimbang gelut lho awake. Saiki gugur gunung wae. Ye. Nyanyi.
Kresno, kowe ngopo kok cengenges-cengenges sing nang ngarepku? Petro. Atos. Ndoro. Piye to iki? Kowe padha ngloset-ngloset iki pira? Iki ora ngerti iki, Lung. Petro. Kowe mau ya? Iki ki Nalendra sekolah di Tengoro. Durung ngloset. Tong-tong shot. Burmangsanana, yen kowe iku Petro. Ora iso. Kowe rum mangatene nek iki Petro. Dudu Petro. Petro iki ai di mong ai ki ora iso diapisi sama kuncungmu kuwi mau kowe iki Petro aku wis ngerti sikile wis ketok luthuk ki wis genah Petro apa nganggo sepatu aku lha iki mau serane amane tali ya lha kok baru iki lalen kowe nek iki sajane Petro mangertenono ya Petro nek wong tenandur itu bakal ngunduh dadi aja kaya ngono kuwi. Saiki jamu sekali mau soto enggal diaturake maring sun. Punten dalem sewu. Kula nyuwun pangapunten Prabu Kresna. Menapa ingkang kula pedamel menika mboten kok namung kangge nutupi kadonyan utawi nafsu saking kula lan sak kanca. Nanging menika namung kangge pengemut-emut dumateng Narapraja ing Amarta amargi kagungan pusaka Jamus Kalimasada nanging sajaipun Jamus Kalimasada menika mboten dipun tindakaken kanthi sae. Pramila Jamus Kalimasada nalika semanten ical lajeng dipun rebat mustaka weni kalian satrio saking Amarta lajeng menika sakmenika wonten kula. Iya Petro, bener omongmu bener. Pancen Jamus Kalimasada kuwi pegangan pun lan cekelane wong urip kuwi kudu diuri-uri. Kuwi amarga kelalenan pun para Pandhawa dadi kelalen. Mulai ku Petro enggal pulungno Jamus Kalimasada marang pun Prabu Kresna. Mboten pareng. Tro. Kudu to pareng yen ora pareng. Ayo lho Petro. Kok saiki dadi musuh kita karo Bendoro. Eling-eling kok ya. Wis diweneke wae Pak. Kowe iki boloku mang kok. Wis tuwa keling ya Petro. Mangertenono. Yen kuwi ora tak balekke akeh pancakara. Mulai kuwi kudu sing nyekel ingsun. Menika badhe kula kundhuraken dhateng Koko Prabu Puntadewa. Iya. Nanging kanthi syarat kedahipun Koko Prabu Puntadewa lan sedaya para Pandhawa kalebet Narapraja ing Ngastina lan ugi wonten ing Dwarawati kedah nindakaken menapa wonten ajaranipun ing Kalimasada menika. Iya, Petro, apa sing dadi omonganmu bakal dirungokne kabeh karo kawulane Ngamarta lan para Pandhawa kene. Coba enggal aturakno. Monggo. Ya, Petro, mangertenono. Menawa angkara murka kuwi bakal sirna kelawan kebejian. Ana unen-unen rembuk, sura dira jayaning rat lebur dening pangastuti. Baik, demikian tadi persembahan spesial spektakuler Petro Dati Ratu. Luar biasa sekali Arumi. Iya benar sekali Mas Hari, luar biasa sekali penampilan dari dosen dan Tendi Fakultas Ekonomi dan Bisnis. Iya. Dan ini kerjasama kolaborasi yang luar biasa ya. Dan benar-benar sesuai dengan tema tahun ini, bersatu meneguhkan mutu. Iya, betul sekali ya. Mas Hari. Dan sebenarnya pesan moral dari cerita wayang ini adalah tadi dijelaskan Jimat Kalimasada itu kan berisi ajaran suci. Iya. Ini harus diamalkan dengan baik. Iya, betul. Dan untuk menjadi ratu pun ini siapapun bisa selama kita mau selalu berusaha. Iya, betul sekali. Betul. Banyak pesan moral dalam pertunjukan wayang wong ini ya. Iya, baik. Baik, terima kasih. Boleh sekali lagi tepuk tangan yang meriah untuk semua pemain dan juga Wiyoko. Semuanya untuk kebersamaan DES ke-64 Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Gadjah Mada.